Lah iya. Piye? Iku jiwa muda muka tua. Mangan tak rewang karek kuwi ngono. Kowe ku yo ngono bayaran. Bayaran iku sapa nanu-nanu. Ketake anyar. Anyar. Ya go anyar. Heeh. Wong ndi yo? Ono lho. Para ta yo. Ngemblok. Alhamdulillah. Alhamdulillah paringi sumur. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Cangkem mbok kuluk tong. Kuwi gayane dagelan gayane ulo salam gayane kaya kiai-kiai. Temenanan. Lulusan pondok kok aku. Pondok endi, Mas? Tebu coklat. Umume kuwi tebu ireng. Iku nak kobong wong durung kobong kok. Iki tebune ijeh. Entek bar dibabati. Tak kira ijeh. Gayane assalamualaikum, assalatu wassalam. Lho kok wassalam assalamualaikum neh. Lah terus piye? Takno iki. Pokok bentok. Aku sambutan kaya yai-yai Sambutan kaya yai-yai. Piye mau baleni? Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Dagelan kulino mutukan stroke wis suwe. Ora ngono ya, Bes. Piye nah? Sing ono ambiak ini iku lho. Alah perkara amblak ra ketut kok geger. Lu padha ae. Lah kuwi Al-Fatihah kan Al-Fatihah kae dak. Kudu nganggo ambiak. Ya kudu gawa ah. Ya kudu. Iya, Katut. ketut. Ambiak kok melunan ae lah. Bangeten ambiak iku main ndi kok so. Ono sor kali. Aduh. Oh iso ambiak main ndi. Lho aku takok melunan terus kok ambiak iku kok. Beli telur di pinggir sawah. Lho sing dodol sapa sing dodol? Mbahmu ngono kok. Lho tuh kundok ning pinggir sawah sing Iki dodol. parian yo. Parian. Parian tung lutung. Yo tek. Aku baran ketek. Kowe ngundang aku ya lutung kok. Iki monyet. Ya tek. Beli telur di pinggir sawah. Apa iku? Wong Pasuruan lor muga-muga barokah. Iso kowe. Bisa. Kowe mau kanggo sapa? Pasuruan lor. Pasuruan lor. Ana boyo mangan pentol. Iku boyone sapa kok terak-terak mangan pentol? Boyone apa sangu? Boyone apa dedit? Lho iki parian kok mbok amuk. Lho teh boyo iku lho. Parian ya parian yang umume no Mas. Kok boyo kok mangan pentol? Lho gelem ya iku ora gelem ya boyo kok so. Sing tak perkara ora pentole ora boyone. Apa? Nek keblabasan kedarung anu iku mau. Ora. Ana boyo mangan pentol. Apa? Purwa budaya jan jempol. Oh, mantap. Tepuk tangan Purwa Budaya. Ning ketoke aku lagi iki dijak kok. Hah? Lagi iki aku. Bintang tamu tong kowe iki. Bintang tamu bidulmu ngono. Wong ancen jadwale iku ya entuke ya iki ya. Kandhane kok. Terus iku apa? Ngono. Aku yo ngei parian, kowe ngei parian. Parian aja. Ngono. Aku. Heeh. Ame tak tarik ra ono kalare to. Hatah. Lu gantung ae ra wis kok. Iki bakon kendat. Heeh. Loh, Mas iki dangkat sithik sama. Iki volumene kono lho. Volumene. Parian, Parian. elek-elekan ngono lho. Ki mau apa? Ning pinggir kali mangan sempolan. Ono bakul. Sempole kaya apa iku putih tak ya. Wireng. Wireng. Sempole sapa iku? Pitik. Mangan Sempolan pinggir kali. pinggir kali. Ya enak tenan.
Wis suwe ah. Lho lah yo Mangan watu ya atos. mutungan aku lho Tong. Iku mau mangan Sempol. sempol. Nah, iki ning gone Pasuruan Lor. Pasuruan Lor. Ndokok telur ning pinggir sumur. Muga-muga wong wong Pasuruan Lor panjang umur. Amin. Iki lho durung. Aku. Iya ah kancane kok. Suruan. Sumuk. Gene wong berat. Oh, dae. Ayo Pes. Saiki, sesuk. Aku pacar. Tanggepane saiki. Kowe nak ngono iku elek Tong. Piye? Sing nyanyi iku lho. Piye? Wong kok kene tok. Iku wong kon. Ayo Pes. Ring ndi? Lho parian ah kon kancane iki mau tanteni kok Aku ya. kok amuk ae Tong. Ono meh parian yo ke jagong dhewe. Ya ya aku tak meneng wis. Heeh. Nak punten niku rada edan. Kandhane ya iki ngono pilen tek kok. Kandhane urung talpil. Iki jane wis payahe talpil lho. Kandhane iku tekan kene teran rakyat-rakyatan tekan suruhan lapo. Lho iku bejo nek kene timbang nang pasar aku. Mutungan kok Tong. Wong kok nesunan. Kandhane kok. Kok meh parian kok gremeng wong loro. Kancane le parian ora? Oleh monggo. Nesu. Sambil dedek lho kowe mulai mendung iki. Ora sida mendung. Sambil dedek lho kowe. Tabrak motor. Mendung. Tabrak motor ya. Wes nak ngono aku rak pari-parian lah. Ya wis alhamdulillah rawuh won. Apa wis dikeki iki? Wis diwenehi Bu Dewi ya aku kok. Pira? 700 mau. Oke wis. Sumuke ngene kok kipase dipiyaga dhewe kok cah. Ra ngandel lho. Alhamdulillah iki mau rawuh wonten ing dalemipun Ibu Dewi Murni. Sing diarani Dewi Murni iki ngerti? Roh. Dewi iki pasuryane Ki Ayu. Ayo. Pasuryane Jan Mekakat. Tegese kaya Sri Kandi. Sri Kandi. Ah, Murni kuwi Bensin. partale. Ngobong kuwe. Lah nek murni. Murni kuwi original. Dadi ayune Ibu Dewi iki mau original saka pusate. Alah. Kowe iku ngono. Nah aku ya tak kei meses karo bluben ben manis aja. Bapakno. Tak dilatane. Wong kok diwene blue band Ngene-ngene dong. Iki donga sik. Engko terus sambutan. ngono. Donga sik. Kowe ndongakno Bu Dewi. Bu Dewi. Kowe mantene, aku engko ndongakno wong Pasuruan kene. Ngono. Heeh. Dumrata no to. Nggih. Tulisannya di tulisannya. Yo. Dumrata. Dalam rangka Walimatul Arus. Walimatul Trut. Ah, Walimatul Trut. ora wacut tok. Gak. Walimatul Cerit tok. Walimatul Ini Arus. Cerit. Walimatul Arus keluarga besar Bapak Muhammad almarhum lan saha Ibu Dewi Murni mugi-mugi anggenipun gadah hajat dipun paringi cedhak marang rezeki adoh saka bilahine. Amin. Lan muga-muga Bapak Muhammad ingkang sampun kapundhut mugi-mugi suwargi langgeng. Amin, amin, amin. Mugi-mugi padang kubure. Amin. Ngoten nggih, jembara. Amin. Amin. Mbak sapa iki sing dinikahno? Mbak wedok, mbak banci ora denger aku. Aku nggonku ora iku kok. Apa? Mbak-mbak wedhus ya. Lho iku ndak anakan wedhus. Lho iki anake ngene. Ndi anake? Kowe ngono Lah kok. iki pakane. Kowe. Aku. Ki Wika Salim, Mbak Wika Rahayu. Nikahane kapan ya, Mbak? lah karek kono sesuk nek ora karipan. Karek kono takon sing nikah ora kowe kok. Karipan ora nek karipan yo gak sida. Karek engko sore ya Kandhani silakan. kok engko bengi yo lah. Ayo. Bar subuh yo lah. Lho ora ngono lho kancane takon nek di salahno terus kepiye? Ngono yo nesu. Ora aku rak pur kok, Rek. Ndang. Mugi-mugi Mbak Vika sak bubare akad nikah Heeh. dados keluarga ing sakinah mawadah warahmah. Amin, amin. Amin. Cepet diparingi momongan. Amin. Pokoke syaratnya gampang. Apa? Leres saestu. Syaratnya apa? Apa makono saestu barang lho. Wis seneni Allah kowe. Ndang ayo syaratnya apa kok? Syaratnya wong omah-omah iki gampang, Mas. Apa? Aja rebutan bener. Terus Rebutano salah. kok iso ngono piye? Nek kowe rebutan bener, ngasih besok
bubar ning omah-omah. Allah sing ngomong sapa? Aku ngene. Wong ya. tanggaku diingi rebutan BLT ngene ribut teraneni ngono kok. Wong aja urip. Urip, Engko melu aku. ayo melu. Tukono santet ae. Ya gini tak santet. Bendang mati kabeh ngono lho. Nesu. Mangkel ae aku. Iki mau kemantene. Temanten. Warga Surwan. Muga-muga dadi desa sing baldatun thaibatun warafun ghafur. Amin. Murah sandang, murah pangan. Dadi desa sing tata titi tentrem raharja. Amin. Tegese kaya dalile anando batu minal iman. Apa iku? Wong Pasuruan lor mriki mugi-mugi beriman sedaya. Amin, amin. Amin ya rabbal alamin. Muga-muga Pasuruan lor sing duwe sapi manak, Sapine, sing duwe sawah nambah, sawahe. Amin. sing duwe bojo muga-muga nambah. Bojone. Aku ngono kuwi lho. Nambah bojo ora ribut terus. Dongam piye dongam? Sing duwe sapi muga-muga nambah. Sapine, Sing duwe sawah muga-muga nambah. sawahe. Sing duwe bojo muga-muga. Tambah bojone. Ora diantemi bojone kowe ngono iku. Hah? Ora diantemi bojone. Yo tambah rezekine. Lah ngono lho tambah rezekine. Lah ya tambah rezekine bariku bojone. Gobloke cah iki. Iki bento. Lah kene muni ngono. Lho pokok kok dipek dhewe. Iku ngono dosamu gula goblok. Iku najis. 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 Ngene-ngene. Piye? Iki cara wong ngomong-ngomongan. Heeh. Kene sing bahasa Inggris, Ah, nyak sambutan. sambutan kowe bahasa Inggris, Pes. Aku bahasa Kowe Inggris. bahasa Indonesia, Ngono. aku basa Jawa. Lah iki Wong bahasa telu. Wong Indonesia. telu. sih. Bahasa Inggris dhisik. Bahasa Inggris sih. Didum rata, Cah. Kancane telu kok. Heeh. Maju rene, maju rene, maju rene. Wes. Kene ae lho. Ayo Mas Rene, wis sira wis kopior kok keplaki ae. Lho kopior dikai es enak ah. Wah, kayak degan malah enak enak. Andani. Wah, kayak sirup malah jos. Ayo. Ayo, Pes. Aku bahasa. Bahasa Inggris, kentong bahasa Indonesia, ingsun basa Jawa. Ingsun apa? Insun. Rupane kok bleketok ngono kok Insun ingsun. in Hilman Bos. Bleketok sembene sikile sepiro tong. Ayo, Pes. Diaturi Aku sambutan. bahasa Indonesia. Kowe bahasa Inggris. Tak medasem lho kowe. Ya. Kowe tak balik lho Pak Anem lho malah kowe. Bahasa Inggris. Inggris. Ibaratnya wong tangi turu mesti raup. Ah, apa iku? Bahasa Inggris apa? Washing face. Sing Pes apa? Sing cetok. Sing Pes. Washing face. Washing fast. Cangkeme kaya sapi nek mangap. Washing Sing fast. sing cetok. Washing face. Zaman semono aku sekolahan washing face kuwi artine Apa? cuci muka. Ah. Nah, Cuci muka? Bahasa Indonesiane cuci muka. Kowe Bahasa Jawane Jawane. apa? Raup. Kene bahasa Inggris apa? Washing Washing face. face. Kowe bahasa Indonesiane. Cuci muka. Lah ya raup. Kowe tek simpele ngono ah. Loh, bahasa Jawa iki singkat, padat dan jelas ngono lho. Sing apik sithik ngono lho. Kok raup lho. Pancen gelem raup mau wis ngono ae kok. Raup Bu, cuci muka, Bu. Takokne ibu-ibu iki lho sing rewang. Bu. Wah. Bener apa ora, Bu? Alah, penggane raup mesti. Ketara kok. Iku kaya kowe ndek iki main esuk raup ngono kok. Penting yo raup. Washing Apa face. nah? Washing face cuci muka. Raup. Terus Mesti nak wong ngeleh luru mangan tong. ngeleh lho rumangan. Ambek pasangane. Ngono. Iya, dinner no. Wah, dinner ki apa, Ju? Makan malam. Lho aku tah iku. Lho iya. Bahasa Indonesianya aku. Bahasa Indonesiane kowe lah. Heeh. Lah aku dinner. Lah yo. Lah kowe apa bahasa Indonesiane? Lah yo iku mau makan malam. Malam kok. Bahasa Jawa apa? Baleni kok ngar. Baleni piye? Dinner. Dinner. Zaman semono aku sekolah diwarai bahasa Indonesia, bahasa Inggris. Ah. Dinner adalah makan malam. Wong Jawa yo yo. Kue Jawane apa? Badok. Moh aku kono gilane yo basa badok. Iki bahasa Inggris apa? Dinner. Kowe apa? Makan malam. Ayo badok. Nek Bu Dewi apa? Maem. Wah. Ora badok. Nak kowe ra badok. Apa? Untal. Lah tunggale gaglek barang iku mau kok. Ya ora ngono, wong telu. Nguntal. Badok. Aku apa? Nyekek. Ojo.
Oke mau apa? Apa nek? Buntal, badok, notol. Bu Dewi apa nyekek? Maem. Maem Bu Dewi. Ayo Bas. Nah, iku mau badok Diner. Ayo perbadokan, perdineran. Perbadokan. Nah, next continue. Wah, Next continue. Mudeng tak ora. Apa? Mudeng. Apa? Next continue. Next continue. Nek bahasa Indonesiane Ora ora aku delok ning Google ngono lho. waktu selanjutnya. Waktu selanjutnya. Nek Jawane gampang dong. Piye? Sesuk. Oke, nah wong aku pinter. Mander and mander, engket-engketan. WA cacatan. Saiki ya. Oke kowe. Tak WA WA. lapo? WA lu. Baleni aku ora pati krungu. Mander and mander, engket-engketan. Aku eling Apa? zaman sekolah. Vander iki bapak, Heeh. mandur iku ibu. Ibu. Cat iki kucing. Kucing. Bapak dan ibu kucing-kucingan. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Bapak dan ibu Kucing-kucingan. aku yang mau kalah. Jawane apa? Pake karo make tumpak-tumpakan. Mau aku amar iku ah. Aja tong. Mau gila no. Lho aku basa Jawa panane kok diamuk Apik dong. Piye? Mander and mander, engket-engketan. Yo kuwi ya apik bahasa Indonesia. Lah ya bapak ibu kucing-kucingan. Bapak dan ibu Deli-delian, kucing-kucingan. Lah kono kok Orang ngono mbok nak Tapi kita urus rene kabeh. Bapak karo ibu. Bapak Nek karo ibu. kucing-kucingan, mesti bapak iki tumpaki anake. Heeh. Tumpaki mboke. Iya. Ya ora. Heeh. Lah ya semono gua aku. Ya Pak apa? karo make tumpak-tumpakan. kaya bayi iki. Ditumpaki putune bongkok. Iku bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Saiki sambutan. Sambutan. Aku bahasa Indonesia, Hmm. kowe bahasa Jawa. Kowe wong loro bahasa Indonesia. Heeh. Aku basa Jawa lah. Oke. Nek ancen wong iso, nek ancen wong Oke. Jawa. Mergo wong Jawa kuwi Oke, Dit. Oke. alah luru bolo. Guru kanca. Kancane cilik-cilik ngono. Kanca cilik-cilik ana duit tok. Lho iki apa tuh diki cilik? Loh, iku dudu kancanem. Hah? Iku kancane Bu Dewi. Kancane budhe. Ayo bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia ya. Tasik ae tong, sithik-sithik. Oh. Kene tangga mlete no goblok yang mlepuk ya aku iki kok. Assalamualaikum. Rahayu. Assalamualaikum iku Arab. Heeh, nak Jawane ya rahayu. Ayo, Dudu iku aja. balani tak ganti. Bahasa Indonesia kok rahayu-rahayu mbok deku kok. Ayo, Assalamualaikum. kula nuwun. Monggo. Tak idoni. Bahasa Indonesia ini assalamualaikum. Kula nuwun. Aku Bapak-bapak dan ibu-ibu. Pake-pake karo make-make. engkang minulya. Lah iku gonku. Gonku. Iku gonku tak. Kowe jane kono lho jiyo kok. Bapak-bapak, ibu-ibu yang ada di sini. Ingkang eten teng mriki. Kula Kula tak idoni gonku. iya iya. Ingsun. Iya iya. Saya mewakili ketua barongan. Kula minangka talang aturipun ndase barungan. Medeni wong. Ndas apik-apik kok dikai ndas barungan. Iku pimpinan kok. Pimpinane pimpinane kepala berarti kepala ki ndas. Kue termasuk betah isih. Gowo iso. Gowo ndas barungan. Dasem iki lak kanggo. Hah? Dasem. Iki nek iki kanggo sesuk gak Lah tak apa ta mbok ganti das barongan. helm anak ben gak cekel polisi kok. Termasuk betah isih. Ayo, untukno. Bapak Kepala Desa yang saya hormati. Pak Endase desa ingkang kula hormati. Wis motong. Lak nang aku nang. Nesu. Wis ora aku. Wis. Nesu kowe. Kepala desa iku nek bahasa Indonesia. Nek bahasa Jawa, Pak Endase desa. Orang ndas terkae. Bapak Kepala Desa ndase desa lho. Lah yo, kepala nek bahasa Indonesia Nak Jawane. ndas.
pada kesempatan siang hari ini Ingkang kesempatannya apa dong? aku yo ora ngerti kok, ora roh kok. Ingkang kesempatan Temen. pedal ing siang menika Nah, bahagia sekali. remenaken sangat. Sebab apa dibilangkan bahagia? Karena pada kesempatan siang kali ini keluarga besar Pak Ibu Dewi Murni mengadakan satu agenda acara. Acaranya apa Mas Gentong? Acara pernikahan yaitu Yaitu Mbak Vika. Aki Jawono. Kedawan blok. Kedawan. Loh, kayak tak kon jawabno. Bapak-bapak, ibu-ibu Mae, yang ada di sini. ingkang sampun rawuh ing mriki. Pada kesempatan siang kali ini bahwa di Pasuruan Lor mengadakan satu agenda acara yaitu Walimatul Arus untuk yang tua rumah Ibu Dewi Murni dan juga untuk yang dinikahkan Mbak Wika Rahayu. Aki jawabno aja. Kedawan blok. Semoga kedawan. semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, cepat diparingi momongan. Jawabno ampes, gembes. Elek. Wong kok nesunan. Wong aku gemes kok Iku iki. kedawan. Aja nesunan mergo Ibu Dewi iki wonge ya dono weweh nek karo tangga teparo. Dono weweh. Kandhane ya kowe iki mau mlebu awak dhewe ndero omah. Heeh. Ruang tamu kowe ngerti dhewe. Apa? Wah. Sogatane tumpuk-tumpukan. Iku ruang tamu. Ana gula, ana beras, ana mie sumbangan Ya tumpuk-tumpukan. aku manek ruang tengah tong. Ruang tengah. Arep kau nek kamar mandi. Heeh. Wah, bareng buka ruang tengah mau. Ya Allah Gusti, jajanan wakeh ngene padha tumpuk-tumpuk. Ana apa ae jajanane? Snack-snackan tok tong aku ya wedi buka. Ngono. Ora nyatek. Lho, Senek iki ulo kok blok. lha iya. Iku Jajanan ki dadahi kerdus. Ngono. Aku yang mlebu. Mlebu ndi? Pol buri. WC. WC sandangan rumpuk-rumpukan. Mulane kaya jeding kowe. Iki WC-ne nang kene. Ana penyanyine dong. Iki diaturi Suko Parisuka. Suko Parisuka. Purwa Budaya. Purwa Budaya ingkang mijil saking Pasuruan Lor. Ror. Ya, Ror. Ayo, Rol. Pimpinane fotokopine Mbah Min. Wah, sapa iku? Iki Bajal iku jenggote kon ndawakno rambute kelabang. Ngawur saiki. Persis. Ora persis Mbak Mel. Kan kacamatanan. Apa? Bos, potong 50, Bos. Potong 50, Bos. Kowe ya tunggale ngono kok mat-mat. Lah iya. Nah, saking Pasuruan Lor kang dipun pimpin Mas Kino. Mas Kino. Putrane Bu Sumir. Muga-muga tanggapane laris. Amin. Oh, iki ngobengi awak dhewe yo nimbal. Nimbal. Ning welahan sesuk yo main meneh ning gone Jogja. Cangaan. Tanggal loro ning Jogja. Maine. Aku jak terus ah, Mas. Mas Kino. Mas Kino, aku jak terus yo. Itu era krungu. Tete gak dungu, tete gak dungu. Aku lucu lho iki lho. Ayo, Cok. Sepotnya, Cok. Purwo budaya Cok.